Telu mitos Jawa iki lek dipikir secara logika enek alesane. Apa ya cah? Sing pertama, ojo linggo ning ngarep lawang, engko angel jodoh. Saiki ngene, lawang kan nggo wong lewat, ora nggo wong linggo. Awakmu linggo ning ngarep lawang ngalangi wong sing arep metu mlebu. Dadi iki mung koyo peringatan tok. Yo tur nggo sopan santun. Sing keloro, aja motong kuku wengi-wengi. Jarene pamali, jaman biyen omah-omah ora kaya saiki, enek lampu, terang. Biyen peteng, eneke omong nggo lampu uplek kaya ini iki. Dadi iso-iso sing kepotong kudu kukumu, tapi dridimu. Sing ketelu, iki mitos sing wis familiar banget ning masyarakat. Aja nggo klambi ijo nyang pantai selatan, engko iso digawa Nyi Roro Kidul. Tapi ternyata iki aneh alesane. Warna ijo kuwi meh padha karo warna laut segara. Keadaan darurat amit-amit wae. Engko wong goleki awakmu iso angel soale wis ning tengah laut. Piye cah menurutmu enek mitos-mitos Jawa sing urung tak sebut ki urung? Coba komen ning ngisor ya.